Jenengan ngantek sepuh tesi sehat ngantan iku resepen nopo mbah? Aku ditakoni. Nopun jenengan Islam. Pripun mbah? Nopun jenengan Islam. Wi Islam. Nopo tau ngaji? Nyumbati nyumbelu kesemondok ditakoni tau ngaji. Nate ngaos mbah, nate ngaos. Nopun jenengan ngerti huruf alif bata sajim? Aku ditakoni apa ngerti huruf alif bata sajim. Insya Allah kulo ngertos mbah huruf alif bata sajim. Cobi, huruf alif kaya nopo? Aku mikir ditakoni huruf alif kaya apa? Kulo jawab, mbah sak ngertos kulo sing jenene huruf alif mbuh nang ngarep, mbuh nang tengah, mbuh nang buri, kedudukane huruf alif niku lenceng, lurus, jejeg. Gini ku, wong nek kepengin awet urip sehat, rezekine barokah, dadi wong urip sing kaya huruf alif, lurus, lenceng, jejeg. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi at'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Faqala idzan qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man adama maulidi kuntu syafingan lahu yaumal qiyamah al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alai. Selawat saha salam mugi tansah katur kunjuk wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mabantu sabangat pitulunganipun mugi-mugi kita sedaya umatipun Kanjeng Nabi ingkang pikantuk sabangatipun berdasarkan menadzuma maulidikun tusafingan lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge ngegungaken dhateng wiyosane Kanjeng Nabi badhe pikantuk sabangatipun benjing wonten ing dinten kiamat. Mugi Allah paringi jabah. Amin Allahumma amin. Sarate wong muludan, sarate siji kumpule menungso. Pun kumpul kabeh niki nggih. Siji ping pindho ngedalaken sedakuan. Sampun pikantuk sedaya? Ya. Ping telune sarate wong muludan diwacakaken Quran. Sampun diwaos wau nggih? Ya, wis ataman. Sing nomor 4 sarate wong muludan dipun waosaken al berjanji. Sampun nggih? Berarti sampun sedaya kenging wangsul. Nggih. Wis ditetepi. Mun netepi syarat. Mun mau sing diwaos njenengan, mau sing diwaos Mbah Kiai Johari niku berjanji. Jenengan pun ngertos karepe napa dereng? Oh dereng ya. Iki ya dibaca dimangket dimaknani bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du fa aqulu wa sayyidina Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wa smugo saibatul khamdi kumitati saduhu saniyah ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء لعليا ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي للتقاصي في بلاد قطعة القصية إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فخما خما ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فكر واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتدار
Sayyid napa nih rupinipun Sayyid Muhammad rupinipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bapakipun terkenal niku Sayyid Abdullah. Bapake Kanjeng Nabi niku Sayyid Abdullah terkenal dijuluki terkenalipun menika dipun wastani Misbahul Haram. Misbah menika lampu Al-Haram tanah Mekah. Sejarahipun Sayyid Abdullah tindak pancindalu linangkung wanci peteng niku wonten ing sak celakipun netra nang sanding netronipun bainal ainaini antarane mripat kekali niki teng tengah-tengahipun niki niku ana cahaya yang amat sangat terang langkung-langkung tindakipun wancindalu niku tanah Mekah padang kabeh sebab ana nure Kanjeng Nabi ingkang dipun titipaken dateng Sayyid Abdullah. Mula Sayyid Abdullah pitun dipun wastani lampune tanah Mekah sebab ketitipan nure Kanjeng Nabi. Utawa Gusti Allah ora gawe nure Kanjeng Nabi, utawa Gusti Allah ora gawe dunya iki nek ora gawe nure Kanjeng Nabi. Dadi nure Kanjeng Nabi kalian dunya niki uli didadekaken karo Allah luwih disit nure Kanjeng Nabi. Dipun titipaken dateng para nasab, nasab sing terakhir ketitipan nure Kanjeng Nabi asmane Sayyid Abdullah, mula dipun wastani Misbahul Haram, artine lampune tanah Mekah. Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah nikah kalian Dewi Aminah. Nakulahu ila maqrihi min sadafati aminatan zuhriyah wa khasogal qaribul mujibu bi antakuna ummani Mustafa. Sayyid Abdullah nikah karo Dewi Aminah campur nur ingkang nempel wonten ing sanding netro dipindah teng padarane Dewi Aminah. Proses rupinipun Kanjeng Nabi. Mula padarane Dewi Aminah sing calon mengko-mengkone dadi wadah Kanjeng Nabi dipun wastani bokor wadah inten. Sebab Kanjeng Nabi kaya dene inten. Benten padharanipun wiyantun estri miliki boten kenging dipun wastani bokor wadah inten, dipun wastani empluk wadah kuya kebeten jembluk wadah bocah. Nakalau ila maqrihi min sadafati aminatan zuhriyah wa khasakal qaribul mujibu bi antakuna ummal Mustafa wa nudia fis samawati wal ardi bi hamliha li anwarin dhatiyah wa kullu sabbin li gububi nasimi sabah. Kanjeng Nabi mulai wonten ing padaran dipun kabaraken wonten saendanging jagat. Jadi ana hatib, hatib niku suara tanpa rupa. Bilih menghabarkan Kanjeng Nabi akhirul zaman rupinipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun kandhut kalian Dewi Aminah. Hatib suara tanpa rupa wonten ing langit midanget kabeh niku hatib niku artine suara tanpa rupa. Suara sing ana rupane niku kudu hatib jenengane HP. Kagungan sedaya nggih. Nah, niku mbana mbain Kanjeng Nabi pun mulai teng padharan cara wong riki mulai kraos kerasa hamil. Ya Allah Pak, niki banget yakin.
Apa sih? Lu munyel-munyel banget. Munyel-munyel? Iya. Apa jadi? Ketanya jadi yakin. Patang bulu dina banyu, patang bulu dina maning dadi getih, patang bulu dina maning dadi daging. Mat ping telu satu serong bulu dina pada karo patang bulan. Roh suci dilebokaken teng daging londo. Mulai obah, patang bulan mulai obah. Ibune sambat. Kayaknya pintar. Kepriye? Mana lah? Ngene cekeli kok, cekeli. Niat cekeli. Are gendi? Tengen. Kepriye? Keduten. Mulai ana nyawan. Bekat piring siki ditulis rezekine. Ajen iki patine. Ngamal iki penggaweane. Sakiun sang itun bejo cilakane. Umur patang bulan wis ditulis patang perkara. Wong Jawi gawe selametan mapati utawa ngupati. Tasih melampah mboten teng riki. Ya. Niku ngupati 6 bulan, 7 bulan 6 bulan wis singkat, 6 bulan wis dadi sempurna. Sempurna tapi esih lemes, 7 bulan wis akas. Sirai nang dhuwur, bokonge nang ngisor. Bayi niku teng wadaran, bayi niku teng wetengan niku. Sirai nang dhuwur, bokonge nang ngisor. Umur 7 bulan wis akas. Saking akase bayi 7 bulan jungkir. Jungkir bahasa Arabe kabun. Wong Jawi ngomong kabun ora luwes kebak, luwes sebo ngomong tingkeban. Dadi selametan pitung wulan niku jenenge selametan jungkiran. Jungkire bayi men selamet dianakaken selametan miton. Tasih wonten mboten? Ya. Pun niki singkat mawon critane. Heeh, Kanjeng Nabi pun badhe miyos. Hadoro ummahu lailatan maulidihi asiyatu wa maryamu fi niswati minal khadiratil kudasiyah wa akhadagal makhadu fawaladadhu sallallahu alaihi wasallam nuro yatalakla usana. Semangsane Kanjeng Nabi pun badhe miyos, cara bayi mriki wis arep krasa badhe wis teng dalan. Makanya biasanya kerasa saya yakin bab bre dirangkul banget mendi ngisor babaran apa? Ketene iya yakin terus? Anu marani badukun marani badukun? Iya terus? Buri kemranyas. Lah nek carakan yang Nabi Dewi Asia lan Dewi Maryam rabuh minongko carangkane diarani dukun bayi. Heeh, dukun bayi. Dukun bayi ini teka. Anu Bapak Siti mengburi layak kokot baskom di lumana kabeh. Besok luman nambah lahir burung. Nyurung. Lawang dilengani mendunyu. Besok lengani mbah lahir burung. Pisan maning bukan lokatrokan diudari. Hadara ummahu lailatan maulidihi asiyatu wa maryamu finiswati minal hadiratil kudasiyah wa akhadagal makhadu fawaladadhu sallallahu alaihi wasallam nuraiya talakla usana. Kanjeng Nabi miyos Dewi kan Dewi Asilan Dewi Maryam minongko minongko dukun bayine widodari saking surga medun kabeh badhe hormat biyosane Kanjeng Nabi. Mun niki Kanjeng Nabi wis miyos wong nerangaken biyosane Kanjeng nuraya telak la usana dunya padang kabeh sebab wonten nure Kanjeng Nabi. Berhubung niki nure Kanjeng Nabi niki diterangaken Kanjeng Nabi dalu niki miyos niki nang tanggal rosa nang wonten rolas wonten Rabiul Awal Kanjeng Nabi miyos mulo pantes luwes kefes lan pantes e wong hormat anak putune jenengan ya maca selawat ngadeg wong ya hormat karo Kanjeng Nabi ya ayuh ngadeg bareng. Ya Nabi salam alaikum, ya Rasul salam alaikum,
ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asraf al-badru alayna wa qafat bilahul budurum mitalaku Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Iki sampun miyos. Heeh. Duh. Nek cara putrane jenengan miyos, al waladu yuladu alal fitrah, bayi lahir dalam keadaan suci urung duwe dosa. Boleh urung duwe dosa niku nyenengi. Timban nguyuh di alam. Nggih napa nggih? Jalan ngirim tegean nguyui jere ngirim tegean wong bayi esi suci bayi suci urung ana untune nguyu duwes beda kaki-kaki dosane akeh untune ompong nguyu pitik yen lunga bayi suci perlu belis rung isa ngomong nangis sing paham ibune. Aku senengan metu. Bayi nangis terus. Mabit magrib tekan isa bayi nangis terus. Deka metu budak. Diubengi omahe. Sing lantang metu budak model-model. Ngubengi omah pitik pada kerek kabeh. Ibune keliwat ning ngomongkan metu wudu malah budak. Niki bayi lahir al-waladu yuladu alal fitrah Kanjeng Nabi miyos wa baraza sallallahu alaihi wasallam wa yadaihi alal ardi rafi'a ra'sa wilad sama'il aliyah mumiyan bidhalika rafi'ila sudatihi wa Kanjeng Nabi miyos kaya bayi sing brangkang mustakane ndangak dateng langit yektosipun menika Kanjeng Nabi dipun tampani karo malaikat Jibril ditumpun tampani kanthi asta kekalihipun Jibril mula Kanjeng Nabi dubungaken meng bumi sing bunder mulane saking pas kitone wong Jawa dikapan anak-anak lahir dihubungaken maca selawat barang pun ditampani karo Sayyid Abdul Muthalib embai Kanjeng Nabi ditawafaken mengkabah nang kene ya ditiru dikapan ana bayi piting dunya ngundang kiai tangga teparo kon ngadeg maca selawat bayine dubengaken ping pitu masale arep dubengaken nang ngaring Ka'bah aduh nggih napa nggih niki ana sejarahe kabeh
nura yatalaklak usanah Kanjeng Nabi mios dunya padang kabeh. Pun Kanjeng Nabi pun mios kagem menapa wa ma arsalnaka illa rahmatal lil alamin. Kanjeng Nabi mios wonten ngalam jagat menika niki diutus karo Allah kanggo rahmate wong sing ngalam jagat. Kanjeng Nabi sadurunge lahir terkenal banget jenenge zaman jahiliyah murokab yang paling amat sangat tidak berharga nang zaman jahiliyah ya kuwe wong wadon ora diregani, wong wadon ora nanargane, wong wadon ora diajeni, akeh wong wadon sing dipendem urip-uripan alasane wong wadon ra bisa melu perang, bisane ukur manak daripada manakan dipateni, ora mikir dhewek metu kang endi. Barang Kanjeng Nabi mios, Kanjeng Nabi ngangkat derajate wong wadon. An-nisa imadul bilad, wong wadon dadi sakagurune negara. Idza salukhat salukhatul bilad, nek wong wadon salihah negarane bagus. Fa idza fasadat fasadatul bilad, nek wong wadon akhlake rusak negarane melu rusak. Mula kedadeane bocah sing 70% kang wong wadon, sing 40% kang wong lanang. Angger wong wadone salihah, turunane saleh, nyekel negara bagus. Allahumma. Ngger wong wadone akhlak rusak, anak tidak jauh sekangaring turunan. Nih, mula wong wadon sing pada sregep ngaji, men dadi wong wadon sing salihah, turunane saleh, nyekel negara bagus. Allahumma. Yang mau wis matur empluk wadah kuyah meteng jembuk wadah bocah. Wong Jawa ngomong akan kacang biasane manut maring lanjaran. Angger lanjarane lurus kacange melu terus, lanjarane bengkong kacange ya melu bengkong. Wong tuane soleh insya Allah anake soleh. Wong tuane orang genah ya ora doh, tapi jene wong akeh domongen sing baweli deneng kae pak. Bapaknya ya kiai, ibune ya nyai, deneng anake ra genah, kae ora mrambet menglanjaran, mrambet menglewi terong. Indonesia pun ikut ambil bagian, ngangkat derajat wong wadon. Hari ibu, di sana hari bapak. Bro, ibu kota, di sana pak kota. Ibu jari, di sana pak jari. Ibu jari kue jempol. Nyomiki madang nang kono diaturi yang nganggo jempol. Monggo Pak Kiai monggo saestu. Monggo lah. Estu Pak Kiai monggo kula limasak mamen mboten tilem. Nganggo jempol. Nyong urung tau diladeni nganggo jentik. Monggo Pak Kiai nek monggo. Nganggo jempol. Dadi wong wadon karepe ya sing kaya jempol. Yang jenan kabeh sing kaya jempol, jempol. Jene jujur, ene eman, eme manut, pene prigel, one olah, ene lurus, dadine jem. Pertama wong urip sing padha jujur. Kanjeng Nabi gelare Al-Amin, Kanjeng Nabi gelare Siddiq, Kanjeng Nabi jujur, Kanjeng Nabi temen. Yang jenan kabeh umate Kanjeng Nabi ya jakadon ya sing padha jujur. Wong ngger jujur nang utek ya kepenak, nang ati ya kepenak. Wong wis ora jujur jenenge padu karo reang. Sing lanang dhewe utang, ora ngomong karo sing wadon. Sing lanang ndonga, sing ditagi sing wadon ora ngerti nek sing lanang duwe. Sing lanang bali dilabrak. Wong wadon nek nangis ben bisa ngomong aku be gumun yakin. Nek utang ora ngomong. Utang mening kulin ngomong. Nyong sing ngajakin ditagi terus. Aku kejaga susahnya mati garing. Mereka mengenai gak apa-apa pendel dora. Apa menikgu del. Mereka mengenai kan kur gak mau jalan del. Yang sini orang jujur padu. Orang jujur yang sini padu karo reak. Muda contoh maning. Wong orang jujur. Silanang beduit ditakoni orang aku. Contoh. Jenek iya kan anak kondangan, Pak. Iya. Anak kondangan. Priye. Di duit, Pak. Rok. Berdiri pedi mangkat kondangan, Pak.
Duit ora. Ora. Wong de duit ngomong ora. Wong wonten digoro iku kluk dibenceti. Wong nang cara kupluk kena duit teh. Kupluk dirogoi dilalah nang kap nang kupluk yo ora ana. Wong kupluk kena duit teh susine tak-takan katok dirogo. Dilalah nang katok yo ora ana. Dilalah wong jeneng wong desa ngingu wedhus. Nang buritan anak katok bodol. Dirogoh nang katok bodol kandang wedhus nemu duit. Ngakune bapak kejerek ora duwe duit. Barang wis ibune njot bekat duit nang katok bodol kandang wedhus, mangkat kondangan jam 10, jam 11 bali kondangan, bapake ge mubeng-mubeng nang kandang. Bapake ora tau nang kandang lagi apa jalu. Arep waleh negara. Ora waleh kelangan. Kenapa aku karep madya nggih nyeng bebis kondang. Cilana lagi mangan berkat sing mboten liwat. Ning ngono duwite diplok. Ye wong goroh mbanduki awake ewek mula ya sing padat judur. Heeh, setengah sange judur ya. Setengah sange sifat judur, rebutan salah, rebutan salah. Wong anggere rebutan salah ketemune bener. Tapi nek wong rebutan bener, angel dadi wong bener. Ye, contone Kanjeng Nabi, ye, contone rebutan bener. Nek rebutan bener, angel dadi wong bener, contone. Mereka mesti sing ngomong. Mesti ngomong be koe ora ndiyong. Mereka sing ngomong maning. Mesti ngomong. Ala mereka ngomong bae. Ora ketemu bener e. Tapi nek rebutan salah, ya kone ora kesuwen. Sing salah nyong. Priye? Sing salah nyong. Bapak kan semendelit nyong bedhe. Kanjeng Nabi rebutan salah. Contoh, Kanjeng Nabi kondur ke masjid kebengen. Ingkang estri sampun sare. Kanjeng Nabi mboten gedor pintu mboten. Kanjeng Nabi ngelar sajadah teng emper mapan sare. Ingkang estri bungu bukak pintu. Kanjeng Nabi sare teng jabi langsung rebutan salah. Kanjeng Nabi kula sing salah. Aku sing salah. Mboten kula sing salah. Aku sing salah nyong bandine kepengen. Kula ketilem. Aku kepengen bandine mboten. Kanjeng Nabi rebutan salah. Tapi sing akeh-akeh umate padha rebutan. Hoi, pengajian kepengen bubare listrik mati atau tangga dasare kecing ana medhi. Sing wonten digugah. Udah. Bapake wae. Iya. Bapake nyapa? Iya, budeg. Diarani budeg, buka kelawe gerget turu kaya batang. Diarani batang, diarani budeg, warang burung kari butuh. Sing wonten mapan turu rung sidem rembet sing lanang waitang, ngawi ngomong karo ngomong. Becahe apa wis padha turu kabeh. Bapak kerep ngapa? Bapak kerep nindi batang budeg. Iki jenenge wong lanang kurang nganggo benere. Bun. Jun. Jun. Jujur, jempol jenenge sing pada jun. Jujur. Enek eman. Em eman. Eman karo eman-eman beda lho. Eman karo eman-eman. Iki contone wong eman-eman. Contone wong eman-eman iki. Aduh wong kene udu. Anu jere anu ring. Ku salat jere anu arep kataman yo. Iya, wong sing ngaji be jere mung kebumen. Nu kataman apa iya kan nu kataman karo nu muludan. Apa na tarikan? Ya tarikan urunan. Pira bapakku ngomong membungi jere urunane dibagi telu. Sing suki seket dan sing tengah-tengah kaya telung puluh dan ini randir rong puluh dan jenengan sih nyong jare mau suki konurunan seket tapi nyong ngapai rong puluh kaya jenengan nebong eman-eman jatai aweh seket kok uru aweh rong puluh lah nini randa jatai rong puluh aweh seket kaya jenengan nebong loman bong loman loman nyak nyok awian bahasa Cina ne cangcung cangcung al yadullu liya khairun
min yadi sufla. Tangan sing nang dhuwur sing aweh lebih apik daripada tangan sing nang ngisor sing nampani. Ho. Ho. Jenengan biasane milih nang dhuwur apa milih nang ngisor? Mikire jengres ya lah. Wong sedekah kok milih nang ngisor. Wis Pak Lurah wis ngendika, heeh, pamane nggo mulutan kaya sedekah Gunung Uhud. Amin Allahumma. Masak Gunung Uhud. Pun hadirin sedaya ingkang satu kenerpatan. Jum Jud M M manut, manut karo Gusti, manut karo Kanjeng, manut karo pemerit. Ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum, manut karo Gusti. Ho wong kene apa nang duwe ayam duwe dah pitik duwe jago ya ngundang pitik kepripun arep dikapakna biasane? Oh dipakani pitik warna loro, ana pitik sing gelem teka diundang, ana pitik sing malah lunga diundang. Hak pitik diundang manuk banget yakin. Wong pitik manuk tuh kok kaken pur dedek jagung beras. Hak pitik diundang malah lunga sembelih. Jadi asli ini menung saja meh pada karo pitik neng undang pitik neng undang wong wong manuk karo Gusti Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cara pitik ake sing teka apa ake sing lunga ya? Moga-moga dadi ake sing ake teka. Amin Allahumma. Sing ngundang sing bagus, luwes, pantes. Mau ngundang pitik be banter ngundang wong yang sing luwes. Ya ala sholat. Sing ngadeng sapa ya apik banget yakin. Nyong dadi kepengin mangkat karo kepengin dileng bot. Incah banget jadi indah sing ora kenal jadi kenal, sing kespadu jadi rukun. Ibune tau padu karo bapake ya, Bu. Oh sering wong padu nikmatoni wong lanang rata-rata kurang duh. Ae ngomong ae. Seorang kana orang kene pada bae, wong wadon pada bae lah pangerane duit nabi jarit. Duite akeh sandangane main dibonceng yen wes. Menak pisan dimprakna duit ora dicekeli sandangan ra ditukoka kan diboncengnya kaya pusri. Banting selembreh anake rebes potange sengkleh. Oh. Ye, manut karo dawuhe Gusti, salat berjamaah dadi rukun. Nek kespadu karo sing lanang ndang jamaah ya dadi rukun. Ayo jamaah ro dhuhuran ibune. Kepriye? Deh. Berungsiki. Berungsiki yang kok ngasar. Yang ngasar jamaah ibune mau dhuhur ora. Wis mendhedhek. Berungsiki. Berungsiki orang. Berungsiki yang kok maghrib. Ngarep nang maghrib takoni lembok kowe bingi wis pengajian. Ngaji. Kenapa ora? Mandan. Sing ngaji wong endi? Men. Wong endi? Babu men. Nerang napa? Jamang. Ya yo. Iyalah. Sing gelem jamang aja mandan nesu tapi yo ora ana wong salat nesu, imame maghrib ngono. Rotul ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Yakin mau diri, rana ngomong sholat nasuh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ternyata sholat rukun. Assalamualaikum. Nyong jaluk ngapura, nyong sing salah. Cepat. Salaman. Ya. Diambung. Membudut. Jamang amanut karo Gusti Allah. Rukun. Jadi indah. Bon. Ya langgar musola nemis bagus. Pada diingseni berjamaah besok nang akhirat. Menusa serengenge didunaken sekidan saking banget panase keringete gobdos ana sing langi keringete sedengkul ana sing langi keringete wedel sebudel ana sing langi keringete dheweke segulu ana sing segulu ana sing kelelep tapi ahli langgar ahli musala ahli masjid ahli berjamaah manut karo Gusti Allah besok nang akhirat ora kelelep
sebab bapak nunggang perahu sing dadi perahu langgar masjid musolane imame dadi nakodane tukang adan dadi kenete ahli jamaah nang tengah mandan arang nang pinggir arang maning pinggir maning banget arang mintrip mintrip omong ke perahu ne banter tolong tolong nyana pinggir moga-moga dadi melebu mang tengah perahu kabeh amin Allahumma manut karo Gusti ya terus manut karo Kanjeng Nabi iki salate digatekaken kul ing kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim nek ngaku demen karo Gusti Allah manut karo Kanjeng Nabi nek manut karo Kanjeng Nabi Allah paring pangapura didemeni karo Gusti Allah dosane tingapura Allahumma nggih pun dadi keteranganipun ngaten pun singkat secara singkat mawon sing sapa wonge kuat perdune seneng nglakoni sunate sing sapa wonge seneng nglakoni sunate hasile akhlake tambah sae. Salat adalah barometer akhlak. Semakin salate bagus, semakin budi pekertine tambah sae. Ya manut karo Gusti Allah, ya manut karo Kanjeng Nabi, manut karo pemerintah, bayar pajak. Bu, Pak, wis bayar perung pajake? Alhamdulillah, kudu bayar pajak dinati sedekah. Nang Pak Lurah duwite digawa meng kabupaten baline urih aspal kenanggung aspal menglanggar kenanggung aspal masjid meng musala jenengan bayar pajak dadi jariah Allahumma cocok jem pol jud jur em man man manut karo Gusti manut karo Kanjeng manut karo pemerintah pene prigel prigel niku semangat kerja Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi niku wong lanang sing semangat kerja ya khlubusataku wa siru fi khidmati ahlihi bi siratin sariyah wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yatini sumangagum wa ya'udu mardahum wa yusayyingu janaizakum wa la yakiru fakiran atqa'ahul fakur wa aswah Jeng Nabi niku wong lanang sing semangat kerja, angon wedhus, nate ngepuh susune wedhus, nate. Heeh, mulo Kanjeng Nabi wong sing semangat kerja, umat Kanjeng Nabi nyonjenan kabeh, mulane darani jaler aja kelelar. Wong lanang darani jaler aja kelelar, leler. Darani suami ese siap une usaha, ane akan eme memenuhi ine istri. Suami siap usaha akan memenuhi. Jadi wong lanang aja nganti kenang penyakit bakmi. Bakmi singkatan beboan, arasa-rasen, keset, males, isinan. Pol-pole dadi bakul pete, pete kang, pete kong. Mundake maning dadi tukang las-las-las, mundake maning dadi tukang pring-pringas. Mulai sing semangat kerja. Uli kerja dinyati ngibadah. Men dasare uli wong kuat ngibadahe karo pangan uli golek pangan ya dinati ngibadah nah, prigel semangat kerja nek wong lanang jaler wong wadon jenengane estri es anyestri telu dadi wong wadon sing bisa gawe anyes atine wong telu gawe anyes atine bapak awak lan anak gawe anyes atine bapak diwe duit akeh alhamdulillah setitik moga-moga cuk urungan asing sab langka langka bong batun matur nuwun karo sing lanang kaya kie matur nuwun ya pak matur nuwun banget yang diwe duit alhamdulillah matur nuwun banget pak mengkembengi yang siap langka bong batun gak bayanya setine bong lanang anak kondangan loro bing ngomong bola-bali dinaki anak kondangan dinaki anak kondangan sing anak kondangan duit duit ya duit baru kondangan senenya kurang tahun buriman tuh ketitipan ya maning senenya mandan
ora matur nuwun ukur mandan. Langkan ya, anak wong matur nuwun karo sing lanang, rika ngantek 20 taun bojoan awe duit karo sing wedok, rika wis tau di matur nuwuni. Langkat tuli ya, anak wong wadon matur nuwun karo sing lanang, langkat banget tuli ya. Kae wonge kae. Dan ini sing gede matur nuwune, gawe anyes karo bapak, gawe anyes karo awak. Gawe anyes karo awak, contohnya kaya kaya. Bapak kek. Ya. Ngarep badan. Nyong orang jaduk sandangan karo jenengan. Ya terus. Sandangan tamburi wis tak setri ke asi apik. Nyong nyatriman. Tuku kotang cap segitiga biru. Bodolan kantong gandum. Anak-anak yang bisa tukokakan sandangan bakti nenyong karan jenengan pak mereka bisa tukokakan kantor komprang. Tapi aja sekarang bapak awak lan anak bud jalar estri saling prigel tanggung jawab bud jem jud em man prigel one olah ati wong jenengan si urip ya eling manut karo si gawe urip pisan nang dunya tan lamik lamon sira tinimbalan soan ngarseneng pangeranne urip pisan kabeh arep soan karo ngarsane Gusti. Besok sira ketubuk sebab anak lan bondo nero tani soten kau mati ngamung amali rosa joko nggih emut wong urip arep padha mati nek wis mati besok di alandrat besok di hisab sing akeh-akeh menungso sawise di hisab di landrat sing akeh-akeh getun unik getun ngamale soleh ora okeh kakean dosa kakean luput kakean maksiat iki pada ngaji moga-moga dadi ngilmu sing manfaat semangat beramal soleh men ora getun amin Allahumma ya wong jenenge wong getun rata-rata ya ketemu buri tapi aku tahu menangnya wong getun ketemu ngarep wong meteng urung siap meteng maning sing lanang domai iya dadi maning kepriye dadi maning dadi maning mong wis dadi ngomong ya kon ngapa kena nyati terus enak sing mereka kena ora getun nang akhirat telu sedekah jariah ngilmu sing manfaat lan dongan anak sing soleh nyong jenen kabeh dipadhande turunan moga-moga sing soleh-solehah amin Allahumma besok kang bisa ame tolongi mula kake upadinan kang satu rino lan bangi ojo leno rinten dalu ampun supe ending karo Gusti. Ternyata kula limatur mau nangari ngarep jenengan kula takoni jaring ngu jago sini jago kuwi ana hikmahe jenengan lagi turu jam 1 wengi wis juga karo jago alqurullah endingo karo Gusti kon salat sunat jenenge tahat urung tangi tengah telu kluruk maning alqurullah PTKT be kluruk ana sing tahajud malah ana sing ngukur metu nguyui gedebog cewek orang mlebu omah nguyui mbokek ya Allah saking awase jago digugah jam 1 urung tangi tengah telu urung tangi tengah papat jagone keluruk maning dah sing adan kaki-kaki sarunge nglinting pesing adan Allah halo Akbar jamangah wong rola silang 10 moga-moga sampai saya ngaji jadi akeh sing berjamangah amin Allahumma olah ati ending karo Gusti Allah elen lurus jempol elen lurus bu
Kiai lurus apa bengkong, Bu? Lurus. Lah nek kaya iki? Bengkong. Lah ibu-ibu seneng sing lurus apa seneng sing bengkong? Cerdas. Artine ngaten iki, men paham. Pikirane aja nganang-nganang. Kiai cerita lurus men paham. Aku bali kang mondok, kulo nate mondok nang Jawa Timur. Kiai cerita lurus. Lah aku ngebis nang Jawa Timur, kulo ngebis teng Jogja, ngelih banget kulo madang teng warung niku sing dodol wong tua, Mbah Putri wis sepuh tapi sehat. Teng warung makan sing dodol wong tua wedon sepuh tapi sehat. Nini nyong takon, Mbah, jenengan sadean pun sepuh ngaten iki yuswane pinten, Mbah? Tua sehat. Ya, jenengan sadean ngaten iki pun pinten taun, Mbah? Pun sepuh tesi sadean. Jenengan seniki yuswane pinten, Mbah? Oh, kula seniki nggih pun 90 taun. Pinten, Mbah? 90 taun. Sangang doso. Nggih. Jenengan ngantek sepuh tesi sehat ngantan iku resepe napa, Mbah? Aku ditakoni. Napun jenengan Islam? Pripun, Mbah? Napun jenengan Islam? Wi Islam. Napa tau ngaji? Nyong bati nyong belok semondok ditakoni tau ngaji. Nate ngaos, Mbah. Nopon jenengan ngerti huruf alif bata sajim? Aku ditakoni apa ngerti huruf alif bata sajim. Insya Allah kulo ngertos, Mbah, huruf alif bata sajim. Tapi huruf alif kaya nopo? Aku mikir ditakoni huruf alif kaya apa? Kulo jawab, Mbah, sak ngertos kulo sing jenenge huruf alif mbuh nang ngarep, mbuh nang tengah, mbuh nang buri, kedudukane huruf alif niku lenceng, lurus, jejeg. Gini ku, wong nek kepengin awet urip, sehat, rezekine barokah, dadi wong urip sing kaya huruf alif, lurus, lenceng, jejeg. Aja nekan-neko. Nah, pun iki wong urip awet urip sehat rezekine berkah, wong urip aja nekane-neko sing lurus. Dan kang kula aturaken hilap lepatipun nyuwun agungesih samudra pangapunten mangke sing caos donga simbah kiai mawon. Taqabbalallahu minkum wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.